dulur-dulur, ini saya di Pasar Kademangan. Ini Pak, tak katut nih Pak. Nah, di Pasar Kademangan kali ini sudah ready untuk jajan Lebaran ya lur. Ini saudara-saudara Muslim yang sebentar lagi Lebaran, monggo jajannya sudah siap ya lur ya. Sudah ready. Iki nanggone Pasar Kademangan, sandinge perapatan sing sebelah timur sisi lor ya iki. Lagi lesuk rame gini Bapak Ibu iki lur. Ayo bagi yang belum punya jajan monggo. Sing ndak siap bikin sendiri, ini sudah disiapkan. Ya, wis garime lur, jajannya mau macem-macem. Wis mbok jenenge apa iki mergo akeh jenenge wis ndak tak sebutke. Pokok sama langsung marorene isuk lur ya. Isuk sadurunge jam 7 wis loro wis. Nah niku jajane siap kabeh lur. Nah iki sekali mele lur. Nah iki mau macam-macam jajane pokoknya. Wis siap ngisi toplesi panjenengan kabeh. Nah bentuke modelnya macamnya jenisnya rasanya juga gak karuan akeh wis sak renane rasa wis ana kabeh nek kene wis. Pokoke dari nggo dhuwit, nggo wadah, nggo kresek apa nggo kebo. Iki jajane siap pisan lah iki. Nah, disiapke. Ya. Monggo Bapak Ibu dulurku kabeh sing ngesake jajan. Nah, iki sing jual. Ini yang punya jajan Nah, Lebaran. sing ngesake jajan siap ya. Sudah disiapke nunggune Pasar Kademangan, monggo lur iki sono iki lur. Nah, ya lur ya. Wis gak usah bingung-bingung lur. Iki review dari Pasar Kademangan pagi ini lur. Sampai jumpa di lain kesempatan ya lur ya. Makasih.